Warahmatullahi wabarakatuh. Di channel kita. Nek guys iki lho, arepe ning gone mbakku guys. Apa nonton? Wis kan. Nah. Ya apa tanggo? Enggak. Iki mbakku. Tak THR mbakku tak kayak iki guys. Tak kayak Sabena. Tak kayak sirup gawe mbakku semangka. Tak kayak iki. Guys. Asam. Mbakku kandung guys. Ya pereno karo mesam. Iki apa jenenge? Iki brambang bawang tak gawakno kayak kerupuk yo. Oh alah yo. Kilo kerupuk saong lho yo. Gak sayang piye iki lho. Iya. Kok bapakku lho. Kerupuk nggo kene kuning sangane ngene iki lho dene mang. Neng? Ya. Yes. Terus iki juga gawe mertuane, guys. Yuk kita gawe mertuane iki. Iki lho, roti terus aku milih guys. Iki. Aku nggowo aku ki nggowo Mbak. Paling kok mak-make nggowo. Ndak aku kan ceromono ngenaan. Kan Mbak mosok gak penak ya guys ya. Yo nggowo apa? Rasa kowe kok yang beda. Nah, aku jadi mau tak ini no. Tinggal le anak aku mau. Masa? Dan saja kok nganu. Guys, ternyata dia belokan. Guys, sih ambek iki barang nggo mbakku tercinta. Gak tercinta ra ngarah sih. Wis iki hari mbak sampeyan. Ya ndang ki lho, isu. Duh, tak mau. Kok tambahe sampe gawe nae? Anu, colokan. HP. Hah? Gak colokan dari Pak El, Bro. Colokan apa? Go sing colokno. Jabut. Nae. Iki kene sing peteng iki. Kresek. Aja. Apa ada kalau? Kak ada kalau nae? Kok ning kono? Ning saka kono. Terus guys siap-siap. Nah, Mbak Miss, Mbak Lupi, Mbak Naira, ini terus mulai Naira guys. Pak ini gedangnya mbak pangan Pak Gogot. Kono mbakku lah ya. Wes gowo. Wes ki mbakku. Sing gorene. Ndi ku sing gedhi? Wis gak apa-apa. Sing gedhi gak nek. Mau tak. Jualan hei, lawang kon gawa Naira mah Mbak. Awang tiga boleh. Sih, gawanane kayak wong ape piknik lah yo. Ngomong-ngomong. Terus aku pengen sih. Enak men. Penak men. Ki mang dadi loro nae. Karepete dilengkep dadi loro. Wah, kono pentak dinae. Oh iya, puri anake. Oke, guys. Guys, lek dames mending. Kunci coba piye? Nah, engko nek wis ana lak ngunci dhewe ya, Mak. Ngono kok ya, Ya, Mbah. Melak.
Ya iya. Iya, Mas Adi kerja ya. Iya. Minggu-minggu lembur wong. Pokoknya Betul, Mbak. itu nih Pak. terus. Betul. Nah, saurunge kok apa? Foto kudu baris ya? Iya ya, Wong. Oh, berarti kita belum kasih ya, Mbak? Heeh. Nek balong itu, Mbak. Apa iki? Ning gak tau ngarepe Mbak Umi. Lurus. Oh, awar Mas Nur barang iku ta? Iya. Iya, iya, iya. Kancen Mbak Mas Nur. Ono dinding aku. Wis halus kabeh dalane wis pengecoran total. Kae malang. Saiki engko pasar Dunggeban mulon lho. Iya, kono saiki tak iki. Mbak, aku gak tahu ngulon ae. Satu lungkupane saiki tak. Aku roh ya pas Bagus. buah kae lho. Oh, buah. Nek beli Dalannya wis apik, guys. Sangat meter nih ya. Ya, tuh. Iki kayak tekan dinding. Iya, tangannya Wildan nih, Mbak. Kena geni. Pak Sam. Lah Pak Sam tenane kan ini kok. Ngeri. Soalnya kan gesek sini. Buka sak jalur ya, jalur enak. Pedote kombi. Rame hari raya. Ini toko pasar Wulung, guys. Bisa lewati pasar Wulung di, Pak. Wulung iki pasar Wulung iki Wulung iki desa Wulung. Kone iya yuk. Ya yuk nang tengok. Ini ini ya Mas. Iya iya. Oke, guys. Ini saya kene ayu kanan. Yes. Kene mbakku kiri. Ini buaya ini lagi ini iso buaya ini. Buaya. Mas buaya itu kan? Dari sing di daerah. Lawa dhuwur. Apa dulu ini lah, apa dulu ini. kono. Ya. Iya, minggu rene sing terus kono. Kok nek gapura ngarep kono Ya, guys, geng. Yes. delok musik jam. Delok musik jam panggone ruku. Oh iya. Iki nek kanan ki doblang, guys. Iki lurus ki getas. Oh, ki kepal Nemu Menden kuwi jurusan tok. Menden. Lewat Dumbeban berarti. Lah Mantren. Iki ya Pak, iki lurus ki. Kok anek tikungan kalau Pak? Beneran kalau ya ketoke. Iki pasar apa iki, guys? Aku lali. Randu lah, guys. Oh, iki pasar Randu. Soalnya aku lali, Pak. Urus saya lagi. Iya. Lagi. Lurus terus mentok ku lho, bunderan ku lho, Pak. Kayak bunderan Ngawi kalau awak dhewe ning nganu masjid kalau. Iya, iya. Ada ini pisan ya lali. Dani lali. Lali. Jane ileng kok. Lali Pak le piye iki? Polsek Randu Blatung. Kalau di sana di sini Pak lho. Jalan itu Jalannya mantap jalannya. Kowe jagung tok ya. Kayak pegunungan. Jadi Pak ya. Ini apa permulaan gejer ini ki. Dalane mulai alas-alas ki. Wih. Ini kan jalannya. Kerikil, ya Pak. Pikir piye waktu gunung wi, waktu tahu-tahu kan. Malah pisanan rene kan. Wih. Malas. Rene di sana pas antri bersih kita. Kamaran. Iya, bijan kayak lagi anak listrik gede sikit deh.
Alas satu jago. Mubeng ya i. Ini Kak London siur mabuk ya. Iya soalnya kan jalannya menggo. Kayak alas satu jago. Iya iya. Enggak, medun menggo. Enggak, medun. Iya, Mbak. Aku numpak motor lho ning masjid viral kuwi kae yo. Kuwi lho rasane kudu mabuk. Kandane kok. Lah wong aku pas dijak. Iya, Pak Ono. Ning ana lho ning Solo ku lho. Ning dolanan Ngawi ku lho. Yes, pandangannya api tapi ya. Menggo rasane kudu ciber. Mbak On ini berarti ning ngono kuwi, Mbak On ki jenenge. Iki alas guys, ini salah banget. Terus ngapotong ya. Iya, jas-jas kan ya. Dek nek jepit piye yo cara mono? Rawa-rawa tak guys mulai ya. Berani. Ngawuri. Belok. Uji adrenalin. Ini sama ya warung sama. Oh iya ki lagi permulaan ya Pak ya nek saoma pirang omah ngono ya lali aku. Biyen rong cocoran lho guys. Waduh biyen nih. Ya ini ada wong lewat yo. Wani. Kok yo kendel. Lah nek ceromono montore rusak apa iki? Kendaraan bensin. Nah bensin paling sih jadi mau bocor lho romono. Iya. Lah Mbak Pita kae tahu Pak bocor jam 2 sampai jam pira kae? 8 langit teko omah. Ya jam 2 sampai jam 8 langit teko omahku kae. Jare bocor nang tengah dalan. Iya. Kesel, toples Mbak sandalan. Ya sandalku tak caplok, aku tak timbang. Mbah Dewi. Temok siji neh. Posko iki cek waduh, guys. Anggap ae ning Ngawi ngono. Agak bae ning Ngawi. Lah piye montore karo Ngawi. Iya, ngene Mbak Umi kadang kan lewat kene. Montore lewat kene terus nek anu deh. Iya. Ini siapa? Mbak Umi kan Ngawi. Sekarang Jati lah, alas-alas sekarang Jati. Tuh, guys. Iki getas burung naik. Burung ya. Jesui. Iya wis ra tuku maksudnya iki lho. Iya maksudnya nek tuku ki sedulung Kas. Lumayan. Ya lumayan guys, ya Allah. Ngene kok iso ngaweh. Mari. Anu guys. Jatuh. Yalah menggok. Nalan Pak, nalan. Analon guys. Aman guys. Iya guys, ki lho. Kok iso menggok. Ini kayak alas satu jago kok. Dipasangin ya kursi ini. Osen ki rewel ae. Sakno mbake lho. Bawon. Lah kowe pengen kene wis dipangan teh ning kene kowe. Ora kecil kok. Saya baju ning kene. Pasan wae. Apa nunggu ketek ning kene?
Kita itu orang lewat di malah. Nen film dulu tubis ya. Dulu kae. Lah ngono nek tandur piye ya ngono kuwi ya. Lah. Lho. Ngono ki terus Sekarang kok ora Mbak, mengisore ki lho piye ceromono? Ya. Jam. Terus aku tandanya glinding ngono ki. bal pengisar. Bal pengisar. Pikiran tak berundung. Karek glinding ah. Ini sing biasa. Ki lagi enek desa guys, mangalah salah stok. Kindi naik. Karo wis lagi enek Mas Saidi wis gak enek neh. Wis jauh. Jauh. Ijo ngono ki piye ceromono? Kali DP nih Tegal tuh gak boleh. Gak ya mama. Wis gak enek maneh guys. Lho. Yo wis gak enek. Kok ngarepne lagi enek maneh.